Giatri sangkapirang rinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang nesing tias ya si tukang kudu geharing iki ana Piyai Agung Nata Praja Dwarawati rawuh ana ing kene. Iya Kyai. Wale-wale apa Kyai? Sumengko rasane atiku kudu nepa ing swanyara kene. Aku selak ketemu para Pandhawa sebab aku tumuju ing Praja Ngamarta tinemune suwung. Lah ing para kawula jarene para Pandhawa mertui Kyai Semar. Nanging tiwas aku teka kene jebul ing tinemune suwung. Njur Pandhawa ana ngendi Kyai? Pandhawa iku tak papanake ana ing sajroning kuncungku kene. Pamrih apa? Pamrihe ben para Pandhawa wis sesuci jroning kuncungku kene sabab Pandhawa nembe bakal duwe gawe yaiku nganakake parpatan agung kan aran Muktamar.